Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman semua. Salam sehat untuk kalian semua. Semoga kalian sehat, bahagia, ayem tentrem, dan murah rezeki, amin ya rabbal alamin. Di video kali ini, teman, ada mobil Toyota Kijang SSX tahunnya 97 bensin. Bagaimana kondisinya, berapa harganya, seperti biasa akan diterangkan oleh saudara kita, Gus Anis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bang Soleh. Waalaikumsalam Bang warahmatullahi Soleh, wabarakatuh, Bang. Siang ini kita mereview satu unit Panther putih. Itu loh, putih ya. Panther Grand Royal tahun 97, bodinya kaleng gelondeng. Warna favorit putih. Platnya R, Bang Soleh. R mana, Bang Anis? R-nya nggak apa sama Bang Soleh. Siap. Aku nang dunia ra kon ngapalke plat nang ra. Kon ngomong. Ngapal Quran. Ora kok ngapalke Quran. Siap. Plat-plat terus penting apa ora? Wih, betul, Bang Anis. Iya. Bang Soleh, ini mau mereview satu unit mobil. Apa itu, Bang? Ini Kijang SSX tahunnya 97, pajak plat panjang kali lebar, Hei, Bang Soleh. ning donya awakmu kon ngibadah malah kon nge-review mobil piye? Iki yo ibadah. Iya toh. Golek ke mangan. Yo. Kuwi kuwi lho. Awakmu kuwi to golek mangan dhewe. Bang Soleh, ayo. Oke. Ini baru proses apa, Bang? Apa? Nanti terima pajak plat baru ya? Ya. Ini gara-gara Pak malah ada acara terus ya. Oke. Ada acara Pak Jokowi lho. Siap. Jadi belum bisa memasukin. Nah, Soleh. Kebo Giro tahunnya 2000, pajak panjang kali lebar, platnya Yogyakarta. Wah, kursinya, Bang. Nun. Terus Pak Willy dulu. Oh, Pak Uli sregep. Sik to, Pak Willy sregep lho. So nak butuh untuk hadiah dhewe, Pak Willy. Hadiah mobil no, Pak Uli. Paling ngeri ya, Pak Willy. Nah, Pak Willy, anu, rajet langsung wes wes wes. Pokoknya anu, Bang, Ramadan rebonmu kan Pak Uli, Bang. Jadi ngaji. Lah iya. Betul ya. Ini ada ini Trajet tahunnya 2000 manual, pajak panjang kali lebar. Siap. Ini harganya nggak sama mahal. Berapa? 6.500. Negonya sedikit. Berapa, Nis? 46.500. 46.500 nego sedikit ya. Sedikit saja. Yang ini, nah ini Ini warna hijau, Bang, ya. sebelah saya ini hijau Tosca ini, Mas. Siap. Hijau Tosca, palangnya udah tak lebar variasi ya. Oke. Ini mirip kemarin Kijang S-nya kita yang kita kirim ke mana, Bang? Wonosobo. Bang Solo ya. Orangnya Tadi- belum pakai itu, Bang. Sampai sekarang. Masih di Sumatera, Wah, apa Kalimantan. Lah kayaknya sing nemoni siapa? Yo Pak Dini apa Oh Pak Ali? alah, biasa Bang Solo ya. Angger sing nemoni wong malah. Lah iki keren ekstrane iki. Piye? Dikirim nang Susukan Boyolali. Wis nganggo nanti wong. Wong ijik ning Jakarta. Oh alah alah. Ngeki moro tuwane jare. Ya kono kuwi bener, Bang Soleh. Moro tuwa ngeki anake. Moro tuwa wis kei anak, ora usah ngopeni, garek ngenggo, ora masuki, Bang Soleh. Lah iya, Imbal balik bapake dikei apa? Kayak mobil. Dikei mobil. Tapi yo ono. Napa ya ono apa? Mantu. Mantu njaluk 1%. Mas, mobil bapakku, Mas, mertuaku. Heeh. Tak dolan nggonemu aku persen iki. Apa-apa tak. Tapi ono meneh, Bang Anis. Piye? Mantu dikei anake, dikei mobil, kei pekarangane. Eneng, Bang Soleh. Wi apa, Bang Anis? Entuk lele. Entuk lele sak blumbang. Apa ya? Langsung gawe wong dhewe, Bang Soleh. Dikai anak, dikai pekarangan, dikai mobil, Bang Soleh. Bar kuwi, Bang Soleh. Iya. Duwe putu isih dimomongke. Lah lah. Kuwi sama Bang Soleh. Kuwi awakmu kuwi ta. Entuk lele sak apa nih, Bang? Sak blumbang. Sak blumbange. Bang Soleh ini ya. Siap. Monggo. Warna hijau, Bang, ya? Hijaunya hijau bagus ini, hijau Tosca Siap. ini. Monggo, ini ada SSX tahunnya 97 ya. Siap. Kijang kapsul. Saiki Kijang Grand Extra wae, regane 45. Oke. Terus 46 sing apik. Ya genah kapsul ngene iki, Bang Soleh. Iya, Bang Anis. Lho, Don. Iki lho, neng kamera malah dadi biru kok. Endi biru? Iki lho, Mas. Aku ngomong ijo-ijo ae, Mang. Hijau Tosca iki tapi. Tapi mbok iki biru hijau meh mirip-mirip ya. Mirip-mirip ijo biru. Bang Soleh yang minat. Interior original. Original, Bang, ya? Ini sudah power window ya, mat-matnya power window semuanya. Siap. AC dingin, sudah power steering. Terus sudah 6 atret. 6 atret no, Bang Soleh. Oke. Ini harganya nggak sama mahal. Berapa, Om? Kita tawarkan dengan harga 53.500. Nego, Bang Anis? Negonya sedikit saja, Bang Soleh. Siap. Karena mobil tangguh tadi malam saya ambil di Giri Kusumo Mranggen. Oke. Sing nyupiri Pak Ulin. Heeh. Tol terus, Mas. Balapan Pak Ulin. Iya, genah, Bang Soleh. Pak Ulin iku nek nyupir balap. Nah, ini ya. Ini harganya nggak sama mahal. Harganya cuma berapa? 53.500, negonya sedikit saja. Yang minat AG AG 3 SK. Selak kedisian kancane. Kijang SSX tahun 97 kapsul. Loh, itu nih enak banget. Heeh. Oh. Oh. Harganya berapa, Mas Soleh? 53.500, nego sedikit saja. 53.500, negonya sedikit saja. Pokoknya minat hati-hati digaske selak kedisian kancane. Insyaallah ini nanti jadi bahan pembicaraan orang banyak iki. Mesti do telepon kaya es pasir wingi, Mas Soleh. Sing telepon wong akeh banget. Tapi ya barang nggo siji. Pemenangnya orang Banjarnegara. Mas Soleh. Kita pokoknya dipilih sing sat-set das-des, ora nggo suwe, ora nggo mikir, ora nggo taren bojo, taren anak, taren Pak De, taren Pak RT. Kowe iki arep rabi apa tuku mobil? Lah iya. Kok sing kok taren kayak ngono. Lah iya, makane kuwi to. Ngono ya. Oh. Bagus, Mas ya. Aman, bagus, Bang Aman. Anies. Belakang. Buka enggak? Belakang. Monggo dibuka, Bang Anies. Ber bayinun. Jalan dibuka monggo, Mas. Buka, Mas. Mobilnya seger iki. Yuk. Ya kotaknya di Lah. Kongkon. Gus. Motor kono belek iki terus piye iki? Dipakai kunci kok digunakake ya lah. Iya. Sebenarnya Iki istimewanya pajak lho, Bang, 0627. Pajak panjang kali lebar. Oke. Interior bagus, Mas ya. Bagus. Original ya. Original tur gek yo resik montore, Mas Soleh. Siap. Monggo yang minat. Agi-agi digaske selak kedisian kancane. Oke. Harganya 53.500, negonya sedikit Sedikit saja. saja. Yang minat langsung wasbus, ojo kesuwen, Mas Soleh. Oke, Bang Anies. Madura siap ya? Kok gur Madura? Banyuwangi, Jember ya siap. Oke. Kurang kenteng. Langsung apa lagi? Monggo, Bang Anies, listriknya, Bang Anies. Dulu aja. Oke. Yang enggak jalan. Kijang SSX sudah power window, power steering, AC dingin. Monggo, harganya cuma 53.500, negonya sedikit saja. Ini banyak upgrade-nya ya. Itu upgrade itu lampunya itu. Lampu belakang itu upgrade itu. Kota hidup semua, hazard hidup semua, rem. Hidup semua, Bang Anies. Atletnya, Bang Anies. Atlet hidup semua, Bang Anies. Lah wong Kijang tahun 80 apik. Mesinnya loh. Hidup semua. Wiper washer, Bang Anies. Wiper washer hidup semua. Power window, Bang. Nah, ini Bang, sebenarnya mobil ini kalau SSX itu belum power window. Musik bisa ya. Jos. Ini power window-nya anu, Bang, buatan tapi kok kayak original. Lancar kabeh, Lon. Dan SGX ya. Nah, monggo, Mas Soleh. Oke. Lancar kabeh ya, Mas Soleh ya. Yang minat agak digaske selak kedisian kancane. Harganya berapa, Mas Soleh? Harganya murah, 53.500, negonya sedikit saja. Yang minat pokoknya agak digaske selak kedisian kancane. Bang Soleh, ini loh. Oke, Power steeringnya power steering, Bang ya. ending banget. Oh. Siap. Monggo mas-mas yang minat sama beli ini. Agak digaske selak kedisian kancane. Harganya berapa, Mas Soleh? Harganya murah, 53.500, negonya sedikit saja. Kutub Utara tambah selatan iki. Dieng adem banget. Dieng Tawangmangu ya. Dieng jek kalah. Oke. Lho kok ngademi, Mas Soleh? Monggo yang minat agak digaske selak kedisian kancane. Oke. Harganya berapa, Mas Soleh? Harganya cuma 53.500, negonya sedikit saja. Dashboard utuh. Dashboard utuh. Mesinnya gimana, Bang? Dashboard utuh. Mesinnya ya, nanti kita buka. Bang, Kijang tahun 80-an apa mesinnya? Ya, Kijang itu mesin, jangan ditanya ya, Bang. Jangan tanya mesin ya. Kijang itu pasti bagus mesinnya. Yuk. Kering kotor, Bang ya? Kering kotor. Oke. Monggo. Siap. Harganya berapa, Mas Soleh? Harganya murah, 53.500, negonya sedikit saja, Bang Anies. Harganya berapa, Mas Soleh? 53.500, Bang. Negonya sedikit lagi, Mas Soleh. Lihat ini ya. Oke. Siap. Monggo. Insya Allah mobil siap pakai, Pak Soleh. Harganya berapa, Pak Soleh? 53.500, Bang. Harga wae, Bang, aku, Bang. Gini nih, Bang, soalnya kadang-kadang dulu review dhewe, kuwi ra mobilnya, Bang. Lho, Tapi apa? ngenteni regane. Lah iya, Aku masuk yo ora. ngerti. Yo sekelas LD, Mas Soleh ya. Mm-mm. Nak teko apa-apa nang mall, nang Matahari, kuwi ora ndelok barange. Ndelok apa? Sing ndelok regane. Iya. Sing Iya toh? sing kertas iki lho. Aku ki arep milih klambi apa milih rega aku Ya Mas karo Soleh ya. karo regane barang kok. Aduh, jadi nang mall gaene kok ya Mas, milih nang. Tapi lunga meneh, lunga meneh. Elek oh, nak murah dituku. Lho jelas lho, gaske to. Oke. Ini Kijang SSX tapi udah power window, power steering, 6 atret. Ini harganya nggak sama mahal. Berapa ini, Bang? Harganya cuma 53.500. 500, negonya sedikit saja. Yang minat pokoknya ndang AG digaske. Selak kedisian kancane. Ini pelek udah pakai tapak lebar ya. Pelek tapak lebar, Bang, ya. Sarno. Ban dua tapak lebar ban ya. Juga besar. Jadi kalau buat kenceng di jalan anteng. Ini lebar tapi nggak tipis loh. Lebar tapi kandel. Ya terus piye lebar nggak tipis? Lebar itu kandel. Lebar ombo. Lebar tapi kandel. Tadi. Iya toh. Tadi nih alon. Apa kuwi? Gunamu kuwi. Oh ya bojone Mas Urip. Lemu ya. Lemu lebar. Oke. Lebar nih kandel. Gimana lebar? Oke. Iya, Bang. Ini harganya berapa masalah? 53.500, negonya sedikit saja. Negonya sedikit saja. Yang minat AG gaske selak kedisian kancane. Maju mundur ya. Monggo manis, maju mundur, Bang. Gaske, Bang. Kijang SSX ini, seger maksudnya. Belum di salon ya. Rambutnya botak. Sikat, her. Set deh, Bang. Mantap. Gimana, Bang Anis? Gimana apa ya nyopet yang ini ki? Mesinnya, Bang Anis? Yang ini ki mesin ki. Fatwa hari ini. Wah, apa fatwa barang ini? Wong wis barang fatwa wae. Yang ini ki. Bar khutbah malah fatwa Khotbah lagi. khotbah nang masjid, khotbah nang sawah, khotbah nang ngarep omah. Iya. Iki iso nglakoni apa ora, Bang Soleh? Sing penting khotbah. Aja-aja jarkoni wae. Awakmu kuwi lho. Iso ngajar iso nglakoni. Lah nek aku gak sering ceramah. Terima kasih, Bang Anis, terima kasih teman-teman sudah hampir sampai akhir ya. Jangan lupa subscribe, like, share dan komen sebanyak-banyaknya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.